Lok. Riya gandrung manuke apa manuk bodang wencokane nang This is Jeklik Production YouTube channel. Gulai kendang nek. Wah. Mencok gon kendang. Pinta. Esemanmu lho. Eseman. Kanjeng gelek urung sida. Urung sida. Ben ranjeng gelek nek ngono terus. Kanjeng gelek urung sida. Apik. Iki nek dienggo pajangan onek-onekku ngono jan keton aku. Pokoke keton tenan. Kanjeng gelek tangi maneh karo Gondoriya gandrung manuke apa manuk pari mencok aning nang wit pari aja mencok nang wit pari mencok nang sing nyanyi cawuk leta Nek gone sing nyanyi. Lah nek sing nyanyi iki ra duwe manuk. Men jare rek golek sing nyanyi. Men jare. Mencok gon sing kuwi lho, sing nyanyi. Mencok anggone sing nyanyi. Heeh. Ra duwe manuk. Susuwe engko gekan. Oh kurungane. Aku ora ngingu kok. Ora ngingu. Ora. Yo. Ora kuat makani kok. Kanjeng gelek tangi maneh arum Gondoriya kadrung manuke apa manuk bodang mencok aning nang wit gedang aja mencok nang wit gedang mencok nang dhuwur kendang ora mencok Jane ora ngono. Terus? Mencok ning gone pawang. gua nek pawange midagani iki enak upase Nek sik lenggah niki Hah? enten pawange meneh ya wen. lha iki pengapesane Dadine pawang pawange ya dipawangi. niki pawange Nggih. Lah nek sing kono Nggih. bebas. bebas dadi ora duwe pengapesan. Sik niki bebas, tulung disu terus ya Mas ya. This is Nah, Jeklik Production. ya Mbak diangkat. Kanjeng gelek tangi maneh arum Gondoriya gandrung manuke emprit manuk emprit bencokane ana ngewit aja mencok ana ngewit mencok nang dhuwur gembung mencok nang gembung. Aja keriting lho. Ngopo kok dikeki rambu-rambu iki Ora apa-apa. Engko ndak capek. oh disawer di sini apa iki umpamane to iki mau Umpamane. oh ten sih wah nggih ya disawer nggih Kanjeng gelek tangi maneh arum Gondoriya gandrung manuke emprit manuk emprit pencokane ana ngewit aja mencokane ngewit pencok eneng duwit cawuk leta oh mencok duwit nek iki Aku ya gumun nek saiki demit apa Nggih, ngene matur kok ya sembah ngerti nuwun. duit. Lah, pokoknya duit iki nguripi tenang. Alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun nggih Bapak. Nggih, matur sawise sembah nuwun. Mugi-mugi pikantuk lelintu rejeki ingkang matikel-tikel kathah. Amin. Ya. Pripun? Si Sabi ngomong ditumke sinten? Diubaleni meneh. Dalem niki
istrine Pak Pawang. Nggih nyanyi-nyanyi barang nyanyi pawange. Niki pawange niki Pak. Dalem. Oh lamunan nggih. Biasane nek lamunan iku nule kurang siji rasane. Oh lama. Jiro lu. Oh iki ditambahi. Wah, matur nuwun. Dadi wis entek manuke to iki. Entek manuke. Iki nyuwun ngapunten ya Mas. Disak ngono. Dadi Purwokantine nganti ra Disak petruk. tinggo tuku dupa engko. Oh iya ini ra petruk. Ngebleng ya Jeng. Ngebleng. Bareng njaluk apa? Sawo bledhak ngebleng dadi umpamane nuwun sewu para seniman iki wau le ngucapke lagun Purwokantine ora gathuk nyuwun ageng samudra pangabsama. Ya karang ya menungso ki jalma lumrah panggenanipun kalepatan. Kalepatan. Yuk entek manuke diganti. Nggih. Nggih. Yo, dilanjutke narik dulu. Oke, yuk. Kok ndak demite kagol.